Gandara kono ngarsane Prabu Sarya Patri. Mungkin Kanjeng Ratu anggen kula ngaturaken namo wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Sarya sampun kalampahan. Namo sampun dipun tampi dening Prabu Baladewa. Prabu Baladewa putra mantu Prabu Sarya kasinggihan Sang Cuwita Ratu banjur sasampunipun kula ngaturaken namung wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Baladewa lajeng kula wangsul rebeki mantu kang Sang Cuwita Ratu kaya mangkono jarakna tadi. Yen saka yang mangkono mesang grahuwe dhisik ngrantu Prabu Sarya dhewe kaladepi engsun lan jeneng sira kabeh muni nggih sentika mangestu ampun dawuh. Ngangkit nawala iki mau kowe. Yo pancen temoro nyoto aku. Wong wedok yo. Wong wedok kaya sing-sing men iki ngopo jandane? Aku lanang. Ora iki yo lanang lho. Heh, yo lanang. Lho. Tak kira wedok kowe nang kono nek cetro lho. Iki lho kok wedok arep dah lho. Gak karem piye iki? Karem piye? Nadyan to aku wanita nanging aku Narendra ning Madrapura. Nadyan to aku wanita. Mugia kabotan pinjungane. Wektu dina iki gedhe krengkaku pengen medhah Raja Mandaraka kula. Aku ora duwe pitungan kalawan Prabu Baladewa. Jeneng sira kuwi lak pancen aku iki amung putra mantu nanging wektu iki Rama Prabu Sarya lagi nandang rogo. Apa kowe ya mentol? Ento atasene wong lara sing malah gebuk prangi janjane iki nalare iki lho. Sarya malah gampang aku bedah Raja Mandaraka. Mosok wong wedok bisa? Bisa? Musuh itu i, piye? Tapi bun, wani kurang. Lo, kenapa itu pakai pedagi ketawan? So nama? Wani, rumah orang wani. Gua atur. Wani, ini musik, sabar. Nih, timbang dadi darda. Bali yo wae. Yo. Sekutune Bali lah yo. Lo, salah. Bali kan di Prabu Sarya nang papan. Buris lo. Ojo kaya pecah cilik. Thank you.
Bundi sing ngene kene tak kandhi. Wis serep nyawa. Serep limo. Hi. Kurang.
nanging keparmu kula matur tandah duka ingkang kathah wa Prabu. Sekawan kula pinanggih kelawan kakang Adipati Karna. Kalian kula sampun mangertosi wonten ing ngalun-alun Mandara. Saking Mandrapura ingkang sampun gebuk perang raja Mandaraka. Sadaya menika sampun kapikut kalebet dening Koko Prabu Balarama wa Prabu. Mandaraka dikepung harus apa? Prabu Kenyo Kenyo gini tuh Nuh Setia ku kencon. Yang boleh disewa Minta sampun kapikut kalian kakang Adipati Karna. Kuris rawa Tuk marata kalau bersatu yuk putra patuh Kowo Prabu Arjuna Kowo tenang. Aku loro nyanyi orang tua Mandara kok dikepung baru musuh muluk aku tak hancur yang malakan derek nomi meninggi semua kekulut dari akan potap ayo kita mati ayu ngepung negaraku kurang ajar sapa kowe yo aku Prabu Setya Kencana saka Praja Mandrapura. Apa karepmu renak negaraku? Aku mau konaran doi Mandrapura nganim bakal pecah Praja Mandrapura yasa supaya neng aku bisa kuncur. Prabu Sarjo, Prabu Sarjo. Apa? Kini ya jeneng si Romo Rok tanpa doyok kamongko Praja bakal digempur bang jeneng siro mirang metu dino ini perbu kalahkan deh kalawan manito alung jeneng siro sumingkin soko paman kini Prabu Sarjo itu loro pemegang kok Prabu Sarjo. Kowe aja remeh kita bisa aku gumun gumun saat asik kowe ini ratu ayu kowe barang kowe andane kok yorang ngilingke ratu mu aku mulu mukti kono ngarsane kakak nyokokan hati sekiannya masal kowe nanti Prabu Sarjo saiki loro nanging
bakal depan itu tuh nanti itu makan tak. Tapi lo pergi mendem lah lorot. Aku ramen dem. Belajar. Ngaget wae belum jecek. Ngaget wae wis ora jecek. Jecek kan. Lah kok arep maju ning palangka. Ajan to aku lemes. Nanging jiwaku isih makantar-kantar. Ngopo kan aku jantung? Yandelku. Semangat. Makan dekat-dekat wae biar miyur yen tamu. Semangat bae lak yo ora cukup. Yen to mangkono gelar dinyatakake. Kowe prana dhisik. Pas salah terus. Patut diraken kakakku. Thank you.
kodisik. Yo, iya. Jeneng siro koyo bakar. Lanjut lagi aku. Konco bakar. Sama sini aku kudu mendekat mondoroko. Nengkin tandinganmu yuk kurang. Enra ono satrolio kacopo jeneng siro kapekso aku bakar nandini jeneng siro aku wani orang teh dengar-ngari senar jantuh jeneng siro wanita aku jejeringi aku yento jeneng siro kan baco takwe ponco kata yento aku kulit do kulit balong do balong rung tanurung jeneng siro kang bakal lumpuh tepi bakal mbok baco takwe tetep bakal gak baco takwe tenang iyo eling tumun suar tumun tumun nongonoin sukune kancing ibu jongke macotan Banjur koe tondo biowo. Ini harus apa, Pak? Ini apa? Iya, Pak. Iya, Pak. Koe ngerti apa, Pak? Sing marak ke aku loro ki koe. Nyeleng aku melu ibu, ayo. Nyele ibu. Kok gelem melu karo aku? Iya, apa-apa, no, aku pengen ulan-ulan. Wah, ini agak kek. Dari lagu. Ngomong kentang. Harapmu kuya apa tau, Yayi? Dari lagu. Ini pot-pot ibu. Ikan kaping setunggu. Ini pulau menikmu pengen sangat nanti kasetian patuhku. Patukong potenyan ting kulo meniko patukong ngobrok tanpo tuju poten cetaketan kalian kulo patukong potenyan kedai tujo kekiatku tinggi engkang kaleh kapeng kaleh sejak tosipu kulo meniko nyumpen kamu wonten perkawis ingkang boten sinangka boten saged sinangka enten ingkang badhe tumama wonten ing praja Mantaraka amin perkawis menika menawi to sawanci-wanci badhe tumama wonten ing praja Mantaraka sedanten sampun dumawu Mantaraka sampun menawi sedanten menika badhe dados kasunyatan sinuwun. Dayak matong trapo patuh
luhur opo kang dadi setyamu nanging sumurupa opo sing tok lakoni iki sing tok tindakke iki dadekake pun kakang ora bisa sarik kepenak dahar enak ngelokro hepes rasaku yai urip tanpa sliramu. Ojo kok kalian meneh ya lo iki barang melu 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 ya panten luhur apa kang sing dikarepi Yai Ratu. Besok yen to ana bebaya ing Mandaraka, Yai Ratu jebul ya uga senopati uga prajurit wani nataki lak ngono to Yai. Wah. Cendho biro. Ana dalemmu apa, Pak? Wis waluya temah jati, jati temah mulya. Ya, Pak. Ragan ingsun. Mula ayo bali ana ing Mandaraka tembul bujana bareng. Ayo, Pak.